Ya dicuci, di nganu iku dicuci. Anakku ya ampun Gusti, ngapunten jenengan nggih. Gila. Terae. Kuwi jame dari Baulak sebelum Mbah Kakung pulang. Nah. Sing diengen-ngen lho panggah jam iki ana 3 tahun lho umure karo bebekku mana bebekku ketinggalan. Ya ampun Gusti. Di nganu lah, terdiket itu karo Mbah Kakung itu dulu. Ya kuwi Mbah Kakung sing nyinggahne lak ngumbahne iki lho. Lah gak gremes ya, Mbak. Pelan-pelan. Sing dingen-ngen bebekku kok ijik kelingan lare menungso iki lho. Diumbahi, di bebek kan gak nganu penak. Masih iki ya diumbahi. Kon lah krasake tak jarne buah aku. Sing nyimpene Mbah Kakunge bebekku ki umur sadurunge corona lho. Sik sadurunge corona, gek saiki kuwi umur 3 tahun lho. Corona lewat pisan. Wis ngono kuwi ae, engko berkececeran malahan beramburan, wis bener ditaleni Mbah Kakung ngono kuwi mau lho. Kan enak. Wis ngonen bebeke kono. Ngonen bebeke kono ning kalen kono. Yo, gek ki lho dingen-ngen bayang ta bebekku karo jam kuping 7 kan jamu, Dek. Lah, kula lak nyimpen bae ning lemari ajaib lho ya ampun Gusti sing dingen-ngen bebeke. Ki 3 tahun uripe iki wisan umure. Ki Mbak iki arep mulih selok megawe ning Banyuwangi, Mbak. Ki malah mbake sing marani sepurane ya, Mbak ya. Matur suwun. Puluhan tahun ra tau roh mbake iki aku ya anakku wis gerang wis tuwek kok. Orang tau roh mbake. Penting padha sehat seger waras ya, Mbak ya. Lancar lak megawe. Ilak ngen-ngen ki ya bocah iki jan. Mbah Kakung sampai wis bar, wijik dolanane disimpen. Panggah bebekku mana? Bebekku yang dulu kemana? Kok wijik kelingan lho umure 3 tahun lebih lho iki. ya kuwi. Makane kene ora nek. Ada bebekku dulu mana punya aku bebekku itu. Wis, golek bebeke lho. Jan ki lho jijik disimpen karo Mbah Kakunge. Diumbah, yo kumang ditaleni bola. Iya, Bude, ya doakan selamat, sehat. Iya, Bude. Iya, Bude. Moga ada rezeki. Sama. Kuwi lha lak ngen-ngen ki lak umure nek 3 tahun lebih barang kuwi. Dolanane. Cek ingat. Cek ingat wis dingen-ngen. Dulu itu. Bebekku mana yang dulu? Cek di sejarah nih karo Pinyita ditagih iki lho. Cek urip bebeke akhire ndelalae. Tak kok ngengon kuwi mau bebeke kan nek taline tak kok ngengon ning ndi kene sawah. Cepate kuwi. Karo Mbah Kakung cek diopeni bebeke. Ilange barangnya penginggah-ninggahno. Iya. Tak inggahne. Kek rene koyo ngono lho deloken lak ngengen-ngengen. Mandi karo bebek iki cek kelingan kuwi dren. Kuwi cerita dhewe wis ngecek bebek karo jam ngene aku meneng ae ra tano. Basan Mbah Utine kaya kelingan barang. Jamu ta? Heeh, Mbah, wis cake sak bebeke man. Bebekku mana? Elek kaya nekane bebek barang. Iki jaman Baulak sadurunge corona kae. Kae urung ngetren HP aku kok. Dadi judule ya gak enek video. Kuwi tapi barangnya jek urip kok kuwi. Bebeke jek urip kuwi. Panggah 6 gak manak ndelale. Untung ra manak bebek lah berenah ora bahaya. Nah, penyitai mbuh ngoye. Batu. Iya. Batu, biar. Batu kan ning ngarepane lho batu ta. Belikan batu di depan halaman banyak batu. Itu ganti batu. Aja diklentek. Engko tergores. Biarin. Bocah ya ampun Gusti, diwersi jame masih ya gak gelem panggah ping punyaku yang ping tempat bauti. Harus punya sendiri. Jang bayi iki mau mari jegat lambene ra iso guyu. Roh bebeke iki lho. Langsung guyu. Ngono kuwi gilani apa ora nu percaya ora? Wis ngonen bebeke. Ngangon bebek. Ngonen bebeke. Dengan pene. Oke, geneng gak kowe? Kok sang ngatak sing dingen jam karo bebek.
Ya nek nyujude barangnya ta iki lah. Umure nek 3 tahun lebih iki. Nanti. Ngan bebek. Ngonan kan bebekmu. Jelas memang. Wes. Ditutup. Harta karun. Harta karun. Siaran langsung. Mbakku, main rego jampi aduh. Iya Mbak ya, kemarin sehat ya Mbak ya. Amin ya. Podo-podo kowe nek kono ya sehat. Iya Mbak, gak wis dong ini saya ya. Terus sampai terus ya berwaras ya Mbak ya. Ketemu menang besok. Iya. Umur. Iya, sementing paringnya Ya, sehat selamat. nomormu lah ya kan ya nang kono enak Mm-mm. to. Nek Mas Budi. Nah, mbok ngon bebek wis mangan. Kowe Jangan anu. Rina nak tapi nomornya Pauji. Enak paling kono. Mari tak naik kepengen. Kowe kon goleki nomor Lina. Nanti nomor mati kono. Lina kan nek masalah ya, Mang. Nih.